Ngothok iwak benggol lawone dadar jagung. Isuk mang aku tuku iwak benggol ning bakul iwak-iwak. 10.000 iku entuk petang rantang. Oleh bonus siji dadi oleh 5 rantang. Sak rantang iku ana sing ngisi 4, ana sing ngisi 3 ya tergantung gede cilike sih rek. Tapi sadurunge masak ndek kene aku tak goreng dadar jagung turahan wingi. Oke, iki dadar jagunge kematengen sampai gosong tak antase dhisik. Goreng dadare wis mari, lanjut aku tak goreng iwake. Pas goreng iwake kok ben gak meledak-meledak ndek kene tak wur-wuri tepung. Mari ngono iwake tak cemplang-cemplungno siji-siji. Iwake pancene cilik-cilik ya rek, mangkane ndek kene aku gorenge rada akeh. Gorenge aku gak iki tok rek, goreng sakmenean iku sampai ping 3. Ya wis iki iwake wis mateng tak antase dhisik. Mari ngono aku tak goreng brambang bawang karo lombok. Ndek kene gak tak kei tomat soalnya gak duwe tomat. Ujuk-ujuk iki bumbune wis lembut, langsung ae tak cemplungno ndek wajan. Ben gak gosong turane bumbu ndek cowek iku mang tak tambahi banyu terus tak suntek. Ben tambah sedep gak lali roikone. Iwak sing tak goreng iku mang tak cemplungno, tapi gak tak cemplungno kabeh soalnya tak ngengei anakku. Udah ulak walik. Mari ngono ya wis kari mateni kompore.